maksake. Anu mandape. Oh, aja gendong kon gendong. Oh, ngene. Pas medhot dhewe to, Mi. Ora iso. Ah, ora digendong to. Aduh. Wah, notok iki lho. Piye, Jak? Aku ki lak wis ngomong to, nek tanggapan aja gembol HP. Sing gembol sapa? Lah iki dek enek keder-keder ki opo? Genanot lale gajah ki mau no ya. Wong edan. Kaya wedhus ngombeni cempe. Lah jenenge gendong mung kon medhun kok malah ngawet. Lah sikilku batut kram kok. Jan iso matuk. Ino maneh. Suwampar lho kowe engko. Sik. Apa cinten? Mumpun pacitane ya. Wis to. Panas. Ya gede. Panas. Bingung kowe. Kowe mesti bingung kowe. Apa kuwi? Lah yo apik lho ki mau sengkokmu. Aku kon baleni ora mungkin iso. Enggak, yo. Sepira tak piye tak piye. Panas.